mbok yo nganggo ing supaya rada pantesak perkara yen ditimbali Bathara Kresna kuwi Setyaki kadangipun Kakang Yayi Dimas Setyaki kula Koko Prabu rada antep paling ora laras 5 utawa 3 coba tak timbali sinau kadangipun Yayi Dimas Setyaki kula Koko Prabu kok malah kaya wong gering sing rada cetha kula Koko Prabu kula Koko Prabu ya wis sisamu kaya ngono kok ayo mrepeki ana kasihan Tanjung Anom ngestreni anggonu Purunanku Abimanyu mbangun kasatriyan monggo kula dherekaken Koko Prabu Cinarita campur kosmono Gendhoga kang isi kuwanda kekalih Prabu Baladewa delasan Raden Setyaki wis kacemplungaken kawah nanging anggenipun nyemplungaken wonten kawah sesarengan kalian Puspita Wijaya Kusuma ing sekawit Raden Setyaki apa dene Prabu Baladewa iku sirna pergolayu nanging kasawapan Puspita Wijaya Kusuma malah saged jati-jati ketemahan mulya nadyan wonten salebetipun kawah nata mandura priksa kengrayi Raden Setyaki siga hangruket kagiat padha sakala pramila loro lungatunggal dadi siji ila ing lelampahan ing kono saged manunggal wujud salah kedaden dadi Sardula gedene sak jaran teji malumpat saking telenging kawah macan mudhun sangka gunung manut tilining tirta lumambak ing wanawasa sigra manebak manaut sang singa barung wah iki merga pun Kakang mung tembung seklimah Yayi kok dadi kaya mengkene kedadeane awake iki biyen wujud menungso kok saiki dadi kewan padha karo kuwalik kiblate Yayi ya mung merga seklimah tembungku kleru yen kaya mengkono pun Kakang bakal goleki adikku Kresna supaya ngruwat trima laku Yayi. Yayi Dimas Setyaki ayu bebarengan golek Yayi Kresna. Yayi Kresna kowe tak golek ngruwaten trima laku Yayi.
ngadeking kayangan Dresila Geni. Raden Wisanggeni denadhep kang raka Raden Antasena kepareng lucitan diri. Diwa Bathara dina iki mau aku ora rumangsa dolanan kelut. Lah kok ketekan wong edan jebul Kakang Antasena. Sawise lungguh kanthi prayoga Kakang Antasena padha slamet. Ya pamujimu ni kaya ora ana sawiji apa. Syukur adikku Wisanggeni ya padha slamet. Ya pangestumu Kakang ya syukur. Dengaren lunga-lunga, lunga nang ndi? Apa ora ngerti po? Bab ngono apa? Yen Kakang Abimanyu kepengin bangun kaserat Tanjunganom. Yen bab kuwi aku wis ngerti. Sing tak gumunke ya ni saben-saben Kakang Abimanyu ki mulyakake kasatyan, dimulyakake sore esuk rusak. Dimulyakake sore esuk rusak lan kosok baleni. Aku saiki tak takon. Gandeng kowe iki putu dewa ora ana walane. Aku takon karo sedulur nom. Senajan aku ki luwih tuwa, nanging bab kapinteran ki pinter kowe, mula sing tuwa takon karo sing nom, tak ngibaratake ana pasmon kebun nusu gudil. Kebun nusu gudil kuwi tegese kebun rawurus. Ya tegese wong tuwa njaluk pitutur karo sing luwih nom kuwi pasemon. Wong bebasan kaya ngono kok paribasan ora ngerti. Upamane ana tetembungan aja cedhak kebu gupak. Kuwi tegese apa nih? Aku ora ngerti. Aja cok campur karo wong sing tumindak culika angkara murka, mergo bakal ketularan. Mesti duwe tumindak ya ora becik mergo kemau cedhak kebu gupak. Oh iya, nek Kakang Antasena bocah pinter. Terus meneh ana kebu mulih kandange ya. Aku ya ora ngerti kebu mulih yang kandange kuwi tegese wong sing sak tenane iki wong tanah Jawa terus merantau luar Jawa bali meneh ana Jawa. Kuwi tegese kebu mulih yang kandange. Aki ngerti iki kok kowe ora sekolah kok. Terus meneh ana tetembungan kumpul kebu. Kuwi apa? Aku ya ora denger kumpul kebu ki senengane awur wedok ning ro bojone wong liya. Malah werna-werna. Butuhmu ki tekan Dresila Geni arep ngopo ora sanggambleh. Ngene nih, blakan wae ya. Aku tak takon sing marake horeg kahanan iki kaset Tanjunganom saben-saben geger ki jane ana apa?
Wis rumangsa bodho ya, bodho. Tak kandhani ya. Iki mergo ana panggiri godha ora mung titah swantah nanging drajating dewa ing kepengin njulung tungkul lan mitenah Kakang Abimanyu. Sapa ya ni? Aku ya durung mangerti. Mung iki sing bisa mbongkar angkara murka sepisan. Wa Kresna jalan kagungan pusaka kaca paesan. Oh iya, saiki ngene iki. Yen ki pancen ana dewa utawa sing bakal mitenah marang Kakang Abimanyu saiki kuwi matura. Mengko yen aku sing matur, wong aku ki ora dipercaya wong. Sapa ae ora ben nek aku nganti ngomong kaya kowe kuwi engko dionekke Antasena komat, Antasena komat. Ane nek kowe sing matur mesti do percaya. Ya wis yen kowe tata-tata ndak kadaluwarsa yo. Saiki aja nganti kadalu mangkat dhewe iki. Dadak nganggo mandeg barang to ni. Mengko sithik alon-alon. Anggonku mandeg ki mergo aku weruh teja kok bodho kalani. Ya nek wujude mono Wa Kresna karo Paman Setyaki ning bareng tak waspadake kok dudu tejane Wa Kresna. Ngendi to? Ana ngarepan iki kowe apa ora weruh? Ora weruh aku Sekarang aku nang mburimu weruh cengelmu mengene. Mah nyengel-nyengelke wong. Warek pengen ngerti. Nek wujude kae Wa Kresna sing nang ngarep, sing mburi Paman Setyaki. Ming wujude. Ning saknyatane dudu. Lah saknyatane sapa sing dadi Wa Kresna? Kowe kepengin ngerti? Ya kepengin. Mugae bungkar angkara murka ora kepengin ngerti. Ya wis kene. Kowe nang ngarepan kene. Ya wis manut akara wong bodho kok. Wong bodho ki pokoke munat manut dibayar pira-pira manut ngono wae. Ronggon 50.000 ya manut. Pait. Nek kaya ngono kuwi ora bakal ya melas. Kowe kepengin ngerti sing dadi Wa Kresna. Saiki tontonan aku sapa? Kok ngono ni? Kuwi sapa kuwi? Yen ngono kowe iki bodho temenanan. Lho, nek kowe cah pinter. Nek kowe kulino nonton wayang. Yen kowe iki putu dewa, aku ya putu dewa, kowe putu dewa. Lah wujude sing dadi Bathara Kresna kuwi saknyatane kaya ngene iki.
Iki dewa, aku rak wis matur sing bakal ganggu gawe Kakang Abimanyu kuwi dewa. Dewa. Iki dewa saka kayangan ngukir pidikan ya gondo mayit. Denger apa durung? Aning wong wedok kok ngono kuwi iki aku rung tau weruh e. Ayo yen kowe cah pinter iki dewa, senajan iki dewa ning wujude raksesi. Ayo yen kowe cah pinter aku sapa? Bedhen. Kowe kuwi nganu wong wedok sing cok rupane gegirisi ngono kuwi nak ra kleru kuwi wong sing bentuke ngono kuwi bakul kambil pasar wates. Mah padake bakul kambil. Iki Sang Hyang Pukulun Betari Durga. Oh alah iya dong aku. Lagi niki denger. Lah ana sambung rampete apa? Kok dadak nganggo nyamudana wa Kresna barang. Ya iki sing tak omongake sing bakal mitenah Kakang Abimanyu. Gagalake Kakang Abimanyu anggone mbangun Kasatriyan Tanjunganom. Kowe kepengin ngerti sing dadi Paklik Setyaki? Ngerti? Kepengin ngerti? Oh. Kene tak dandani. Iki sapa niki? Ah iki wong sing tak sengiti sak dunia mah didatekke kok ngene. Durna to iki aku. Ayo kuwi sing dadi paman Setyaki iki Pendhita Durna. Ah nek Pendhita Durna kok kintil karo Durga iki kepiye iki? Apa ki pacaran apa kepiye iki? Kok yo pacaran-pacaran ora wong pacaran. Mergo pancen serayane wong Astina Pendhita Durna munggah kayangan kepengin gayuh Eka Jati mergo nampa dawuhe Prabu Puntadewa. Oh. Nganggo pawatan Kakang Abimanyu arep dipatek. Lah rak mengkono gene iki cumplong. Damang ngono kok cumplong. Ha terus piye gini? Kanggo mbungkan angkara murka iki apike dipethokake. Oh, Kresna karo Paklik mau dipethokake supaya ben gebadaran. Ya ayo. Yo gek menyang yo. Yuk gek pathet songo yo. Eling langut temenanan. Ya mengko sik yo. Yen Betari Durga ki yen karo Durna ki rak ya ora kaya mengkono. Lah muni kepiye? Suarane cilik Durna ki. Upamane tak timbali. Yen to Durna ki karo Betari Durga muni Ibu Betari. Ya wis dicontoni nih karang aku isane mung suluk-suluk tok kok. Upamane tak timbali. Durna lae Durna. Kowe muni kula Ibu Betari. Glondhok gluguduk manyor-manyor lole. Oh ya wis. Wis dadi bali. Lae Pendhita Durna anakku Durna. Oh lole. Aja dawa-dawa. Kok yo manguk kok sepur. Raya meng oh lole gondhok bleguduk monyor-monyor gantil buntute kisah. Kula Ibu Betari. Durna. Oh lole. Gondhok bleguduk monyor-monyor gantil buntute kisah kula Ibu Betari.
Ayo padha diprepeki. Tanjung Anom. Monggo kula dherekaken Ibu Bedari. Wali sandang wali kat bodhek wok simbar jojo Miwang Sukmana ingkang luwih bawana langgeng. Kadangipun Yayi Dimas Setyaki. Kula Kakang Prabu. Ora nyono babar pisan. Anggone awake dhewe bakal ngestreni Abimanyu nang Tanjung Anom iki malah ketemu karo Eyang Putri Betari Durga. Monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kleru. Durna. Oh, lole. Kula ndok kudu wajah-wajah culekan dondol kula kudu wajah-wajah kula Ibu Dari ora nyono babar pisan iki malah ketemu karo wayah ulun Bathara Kresna. Monggo kula dherekaken Ibu Bedari. Pauk kabeh nembe menika le mblajari namung kalih Miwang Sukmana ingkang luwih mangke Eyang Putri panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Bathara Kresna ulun bakal ngumbar baju barat. Wayah ulun Kresna bakal tindak ana ngendi? Kula badhe manjing wonten Tanjung Anom ngestreni Abimanyu anggenipun bangun kasanan Tanjung Anom. Oh mengkono, nanging jeneng kita ora kena liwat dalan kene mergo ya kita nggugahi ngumbar bajul barat. Kula kedal langkung mergi menika jalanan menawi mergi sanesipun mangke mindak kedangun ora kena ganggu bajul barat. Ayo semingkir apa aku dadak ngrodo paripeksa. Tandangi mawon. Gelem lunga saka papan kene apa ora? Krasa tangan kowe, Bathara.
Ayo. Setyake Uradana ki kudune gebreget kok dadi malah mlayu. Perang karo Dana. Aduh aku agak ora perang. Kepiye? Agak ora perang. Ana Setyake Uradana kok pucet. Aku pancen wedi. Yen ra wedi tak cundha maneh kowe. Hei, kowe kok ndek cundha maneh apa? Aku wani. Ngapusi yen kowe ndek cundha maneh. Aku duwe. Cundha maneh li. Nyilitemu. Cariyo langening Wanadri tumuwuh kang anut mangsa mawantu tumibanding wareh megar kang sarwa puspita ingkang ambabar gandha kang arum bermoro kang manesep saring kembang ya iku mau Kakang Antasena sing bakal mitenah Kakang Abimanyu sebul yuk do keplayu bareng kebadaran ya ni Durga karo Durna ya saiki mrene aja nganti kadaluwarsa Kakang Antasena daya-daya Kakang Abimanyu aja nganti kena rubeda apa-apa banyu lestari anggone ambangun kasihan Tanjunganom. Ya wis gek tata-tata kuwi aluni. Tak derekke kowe sing matur ana separo pemimpin. Pandhita Dura kula Ibu Petari konangan karo Antasena lan Wisang nggih karena bocah dugal kewarisan kula ngerti ketemu cani kon kula niku malah mumet bludrek apa-apa kok ngerti apa-apa kok ngerti ya saiki mengini Pandhita Dura kita kudu bisa mateni Abimanyu nganggo cara Abimanyu
tok pateni ngangge cara samudana. Amarga iki pawartane yen Abimanyu usuwan ana kayangan Cakra Kembang. Mbok menawa iki wis pinter mboyong wahyu, mula iki wahyu aja nganti Abimanyu langgeng kapanjalman wahyu. Abimanyu patenana. Wis tangken dawuh anggenipun nyirnaken kados pundi jer kula menika kegiatanipun boten sepintena. Wis aja kuwatir ulun bakal manjalma nang anggo ulun. Mengko banjur manjalma anggo kita yen mengko Abimanyu api-api ing kono tok wejang nang sak nyatane iku tok cokot. Mesti tatas janggane sirna mergo layu. Pun monggo kula ati manjalma. Wonten anggo kula. Abimanyu bakal tak cegat lakumu. Anggonmu munggah nang kayangan Cakra Kembang ana ngalsane Bukulun Bathara Kumajaya. Yen kowe entuk wayu bakal tak begal Abimanyu. Ketok-etok kowe mengko tak wedang. Nang sak nyatane kowe tak sirnake. Janaka Pandhawa, aja alok kelangan yen kowe ana patine Abimanyu.
sumiyak swaraning karengyan samirana mawara kulawan riris lumrang agandaning puspita karnaning putyanira sangat wijawara mrengeng lirik kumaraning madu bronto candraning guru-guru sak nyatane amung angurmati mijil perpat punukawan
niki dutaning nata Prabu Rama Pancawati Pinangkanira aneh ponco mati manuta dasamu den sia-sia boyotan kula apa warti kowe dasamuka manuta ing suna bondo wis tak sahur truk lemu nembang mambengi dibawani ya nggih kowe melu aku suwe-suwe lemu karang kowe ra mikir yo ge wis jeb ayo jeb men leren ora buka wadi nadyan wujute mung peksi wong ning pasar wagane iso dadi alos manis tur mrak ati golek isi podang kune Nura suwi bapak ora rujak jeruk iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tamba
Monggo dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang esuk awan nganti
Gek kowe truk. Ya. Rungokno aku tak nyetel Ibu Waranggana Bularsih karo Bukirno. Engko kan dhewe, kari dhewe engko jeb kanu penti. Lali janjine Ibu Giarti. Ya. Wis Jan. Ya Bu. Iki tembang kangen iki. Wayang
Petruk wis, ya aku wis, Kang Gareng wis. Bagong. Rol iki kari dhewe. Rol kok.